Sing endi? Sing endi? Ah sing kleru kuwi mau. Kok kleru lho? Lah nek wong wedok wis tuwa ya tuwek to jenenge. Kudu. Balenono. Kotok-kotok unine tekek. Sandal kayu jenenge teklek. Betul. Pohon garing jenenge gaplek. Wong wedok metu bengi. Oh, jenenge Tia. Lah sukon ulane iki. Mateni ya kowe iki. Wong wedok metu bengi. Betah melek ngono kuwi. Lah iya ta? Lah aku metu bengi lho yoan, nyambut gawe kan betah melek. Metu bengi jenenge Tia. Uja. Sembah nuwun Mbak Tia. Iya. Iki wis ya diaturke ngudangan nak. Diaturke apa meneh? Dawuh-dawuh lah pokoke dawuh-dawuh saking pamengku gati kudu diaturake. Pak Ngadi, Pak sinten Pak Diono? Pak Ngadina. Iki mau nyawer aku keh banget lho Mas. Pak Ngadina. Pak Ngadina iki mau. Awan mau. Yayine kowe ora ngerti to? Sing nyawer ki mau dite 20-20an sak gegem. Mboten ngeceh 20-an jaman saiki rupane rada klawu pancene. Oh, parikanipun. Mungkin. Nggih. Otok-otok unine tekek Cina klontong tiuyak singkek mlayu-mlayu kepleset telek dipun dodok katoke suwe. Sip Pak, sip. Dene kula niku mboten suwek iki, Pak. Napa mlethek? Bedah. Tiba ndodok katoke suwek. Lah kok ya iso tiba ning dada iki lho. Tiba ndodok. Oh tiba ndodok. Tiba ndodok. Katoke suwek. Tiwas njuk. Mbok menawi, Pak. Saya suwe barang jajar nyangkal tangane Banjur ngomong aku tresno kowe caritane wong seneng kancane dhewe wiwitane kudu jajar saben dinane saya suwe barang jajar nyangkal tangane banjur ngomong aku tresno kowe kembang kenanga atiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kembang coba atiku digawe bingung kembang mawar tresnaku karo punya mula wong tresno ora kena sembrono nara becek kanggone panuwano kumpul ngerawe iku paribasane tinimbang rame luwih becik tak tinggal hei Pamat Tribudaya campur sari laras-larasan arket lada asoy ceritaku caritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane wiwitane
Ampun nggih, Mas. Sembah nuwun.